Ayo lo Mas Kretek, Mas Kretek. Glonot, Mas Glonot. Hei. Lali, kocoknya juga nerempean lo Mas Not. Wajah sore ingat kulon pernai nyawang aku saja arep melu yang nalir ra ono wartane yen tak lirik mripate marapali yen sowe aku mung guyu dhewe jebulane lintang pancar sore. Sore ingat kulon bernai sejawang aku saja arep melu tak cedai etopil anadai yer tak lirik mripate para saya sore aku mau guyu dhewe jebulane lintang panjer sore. Mas Glonot, matur nuwun lho, aku iso guyu dhewe lho ngene iki. Dik Putra, bocah bagus. Ayo lo bebarengan noyo bongso jaranane wong Tulung Agung aja lali cawang mrene. Wayah sore ing kulon warnai nyawa aku saja pengen melu topir angadoi yang tak lirik pripate marapali suwe suwe aku mung guyu dhewe jebulane lintang turun lho Mas Galang. Yuk, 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 yuk. Lirik aku abelah dan
dadaku anu soal diku pintu emane aku rada ewong pengen nyawak selirane aku akon lipe kulo iki tampan di nopo bukti sekar kulo rok asmoro Mas Robi winginane aku ketemu ketemu karo sapa wong bagus thank you.
Jeruk. Ha eh. Ayo iyo hae iyo lolo kita sesuarkan tanggalan nojo bongo di kantoran sabar dulu dulur di mugo-mugo menikot cawai dan isi lakon kang ora tak nyono-nono jebul sriramu sidra marang aku wong ayu ora ketang sak kedeping foto liwat ana ngarepe omahku wis ana pirang-pirang taun aku ora ketemu sriramu Mbak Astu kangen sak jroning ati wiwit yen mulo aku ora wis kandha aku wong nista tanpa bandha donya joko mlarat wong tuamu banget aku rekoso uripmu wis mulya iki wis rancine kowe tidak oke karo pria bagus sing pada sugiye orang nyono lan orang lagi wo yen sriremu tega palakrama kolan pernai yen bengi rambulan jenengi kaya angin nirasani wakra duwi tresna tenan
kok anggap sepele. Srengenge mangkolot parane yen bengi rembulan jenengi esok tempe surini dadi deli tresna pupuk abang-abang lampi. Ayo ayo ra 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 ayo ayo bos kau sangat hati awas ojo nadia kelompok saya ini yang dari sini sarana jomo noyo bongso kreasi di waktu lu kaku lu tole tole ketuk neng digi mage ketuk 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 wong ngegong saya. Gur terang-terang di orang sakit di malam hari yang dikongen kan uga nang imorong ujung bening ngatur kan sampai ngatur akan bagaimana karena kau kan dengan payu nanti lo orang sakit yang dikongen yo yo oh ya ye ah ye thank you.
bebrayan ni kudun ni cara piye bisa ni kaya mangkai kudun ni aja ngece mele wakna atase karise sing nyata
man aku nyuwun diterke bali yo man iya kene ger ngene sira tanterke bali ana sak jroning kebudayan toyo bangsa sing menika sira nyuwun apa bakal tak pinangkani yo ger yo tong mandek anggem pranggepra nebeh lir sang sina lodra prodhaniri sang raseksa nebeh mutat mutat sarawilu mampat anyaket nyaket berkatan sakulat lirko ojimat sang lumangsa mangsa arban sulayan aku terlomba di jaman aku wah panas man panas ya wah ayo matur gunging panuwun dulur-dulur menika sampun kita bersati mengkipun wonten turangga Jawi kreasi.